Lajengipun menika wonten Mbak Arum. Mbak Arum biak. Mbak Arum Hapsari. Mbak Arum. Ayo. Hapsari. Ya. Ndak sik tinggo sik. Ngene ae mah kok nyunggi letong oleh malah. Ngono kuwi ora apa-apa gek rujak ngono ae. Rujak. Api lorok. Lebih Masak dengan parmatane. Monggo Mbak Arum. Sugeng dalu Mbak Arum. Sugeng dalu Tole. Totole. Niki guruku Le Yusuf. Mbak Arum itu guruku niki. Zaman sinden kok ya latihannya karo Mbak Arum toh. Ya, zaman aku lomba, Pak zaman Toto. SD. Aku lomba mau copat itu juara. Sing latih ya Mbak Arum. Ya Jadi aku ikut bangga ngoten lho Pak D nggih. Mbak Arum, ya bener aku saumuran bojomu niku ya ora kuwatir. Lho, Mbasake mbasake anak. Mbasake tole ya. Mas. Iya. Saiki doa priwis dadi bintang internasional. Atur Dadi aku sembahyu. yo melu bangga. Atur sembahyu. Mbak Arum matur nuwun lho Mbak Arum. Mbak Arum, kula jak gua batang ya. Ora. Oleh sia-sia. Ora ngono ning ana talenta tersendiri Mas Mimin ya. Mas Mimin itu sebenarnya bisa olah vokal nek kaya Mbak Apri jane iso. Ning pancen dielek-elek aja nganti iki kan jenenge kerja sama. Iya. Kok nek Mbak Mimin niku bener-bener iso bawa suarane apik niki ora anu. Wis tak pateni malah aku eh, sopo eh. suara Coba. panas. Jane iso. Mbak Mimi kuwi duwe ciri khas. Nah, Nek akeh cirine mbangane kasih. Lho, kaya Mbak Arum ki kejaba sinden mayang ya hebat, gendar ya mumpuni, ngrebab ya hebat. Lho. Kowe mayang pisane dibetoti penonton komburi. Ya Darane cempala ya ini. lah menawi Cempala boten kok dikepet. boten wonten awanipun main Mbak Arum ki nyuwanten karo gender utawa karo oh, nggih coba. kan ya Mbak saya kan nggih. Karo Jenenge- suluk adodo. Oh lah. Coba, Monggo monggo. Mbak Arum Mas, sih. jenengan iki lho. Aku lagi pisan iki ndereke jenengan Wek kok. mboten apa-apa sing kula suwun niku berkah kok, Mbak. Penasaran. Kae lho. Nggih Yusuf penasaran kali panjenengan. Lho. Jadi Monggo. pripun to Mbak Arum ki lho. Lah, monggo. coba. Derek panjenengan badhe otot. Urung-urung kok kayak pengen ngerti ulukku ya. Suluk. Suluk lah. Uluk kok uluk. Lho, kau. Kok ya pengen ngerti ulokku to, Mas? Apa duwe uluk? Uluk kok kemlawe. Kok tak tawani nggon aku do girap-girap iki ngopo to jane. Sing lomo ki aku lho malah kok. Monggo Mbak Arum suluk rene. Nggih nuruti kersanipun adik kula lanang, Dek Yusuf. Larasipun nampil 6, Oh, slendro nggih. 6. Odo girisa Mas, saderenge perang gagal. 3 menit sepinten Mas? 3 menit. 3 menit. Telu. Sikra bala kang tumingal perang campo samyang dali lera dadet lateng kata Dahi langkung manguncang didi Benjang sangaji micil latinyo ngedali Wos Dodok dok Rosta Surawi Buta. Buta. Apa ra seksa? Kalau nek aku buta kok ya ora seksa ya padha kali. Ampun dipoyoki lho Mas Yusuf nggih. Wah, Sae kok tiba talenta luar biasa. Ya. Lintang-lintang ansor laras tepuk tangan kagem Mbak Arum ya. Arum
Arep Biapsari. Sampun menika Kang, matur nuwun Mas. Nembang derek. Niki wau uji coba riyen kok ya. Iya. Lho. Ora usah diuji wis cetha mentereng jos Uji kok diuji. Cah cilik kok wis wani nguji. Ngomong-ngomong ranking berapa kemarin Mas Yusuf? Saya nggak tahu, saya nggak pernah masuk. Sekolah atau mlebu ya, Mbak. Apa Mas Yusuf ki nek nang sekolahan ana wacanane karo guru ya anu versi mayangno ya Mas. Ya? Mboten nate ana wecananan. Dialoge karo Pak Guru karo Bu Guru ya ngoten niku. Wah, ya meng bocah Penak biasa. nggon mulunggo. Wis tuku tampan ora apa ya nganggo ngono. Dek Yusuf ki anu. Mboten. Napa jenenge rankingnya tetep sae, tetep munggah. Lah wong nyogok ibu guru kok. Lho. Ning tenan lho, napa Tante Apri? Piye? Wingi tak delok nggon rapot ki sing semester 1 ki lek ku izin totale 31 dina. Lah lek mlebu ya apa? Kok wong dina ki goreng 33. Ning mboten napa-napa dimaklumi karena Mas Yusuf itu kan asetnya Kota Yogyakarta. Aset mau Tetap apa? dimaklumi. Ada pemakluman nggih karena Oke. punya kan ana sing wong pinter nggon ilmu pasti, ana sing pinter nggon sejarah, ana sing pinter keterampilan, ana sing pinter kesenian dan Oke. beliau Ya. diakomodir oleh Pemerintah Jogja. Nggih, pancen dia ini anak ajaib lho. Lah, nggih. Nggih to, saumur semono kok mayang wis guneme wis luluh banget ngono Lah, lho. Wis nggih. Ada kowe umur 16 ngopo kowe? Lah gek dobrak-abrik wong nono. Dobrak-abrik. Jane karepku ya lurus lah dirusak kok. Niat kula ya lurus. Bismillah kula ya apilane jadi dobrak-abrik wong gek aku ya ngrasake penak ya wis to arep Angger. Ya. Sangger sampe reke galengan wis Mong dadi sak nafsu to ngono kuwi. penghuni galengan. penghuni galengan kudul. Monggo Mbak Anu derek panjenengan Nggih. Mboten mboten wonten pamundhut, Mas. Anu niki wonten saking kanca-kanca sinoman nggih tangga kula sing tembe woh niku. Heeh. Iya. Bajing loncat. Bajing iya. loncat. Iya. Heh, Sing dadi sapa sing dadi bajing? ya nek patute ya Hapri nek Mimin kan ora aku dadi kambile Mas sing diantok kuwi lho Mas. Niki wau ingkang ngasta ngendang nggih ugi ngersakaken lelagon. Napa? Sing dadi bajing patut sukimen. Lah nika jujur nika bapake nika. Tadi bajing nek neng kono nggih iki jare kok luwak saiki bajing. Ora ada pentingan. Apa ra iku kaya kebun binatang ya, Pri? Iya, kok le disio-sio. Ikan kendang menapa, Mbak? Ngersakaken langgam jenang gula. Oh, derek Pak. Ibaratipun kula kalian Mas menika nostalgia. Oh, Iya. ngoten. Mas Roni. Ladalah. Jebul nyolong pethek. Jebul sampun ate pinanggih rumiyin. Ning kula kesupen. Larian Mas Roni ketingalipun ra dicemeng. Terus sakniki sampun awarni seto. Letih memplak rasa vanila. Kowe ngerti artine Roni apa ora? Roni apa? Apa kae? Rontok nih ye. Ya Mbak Arwi ya rumiyin ragi cemeng ya ora cemeng saiki ya nyon ya beda werna ngono saiki. Beda. Gendang ngedop ngoten saiki. Ngedopmu kuwi. Dhisik ra glosi saiki ngedok. Iya. Monggo Mbak Rom. Terusipun pelok barang, Pak. Bawanipun. Jenang gula. Heeh. Mas Roni dhisik nate kepanggih ning pun Nate kesupen kesupen. raosipun. Raosipun mboten. Namung piyambakipun nggih ngoten niku piyambake ngendang kula sinden. Oh. Terus komunikasinipun menika lewat karya, mboten Oh, uwonge komunikasi mboten. Nek tembunge ngoten nek Mas Roni tembunge ngoten wingi alih kula ngoten ning. Ampun ngoten wong Mas Roni iki piyayi lugu lho, Mas. Wah, Mboten dereng nate sembrono tenan. karo Swarawati mboten nate lho. Polos lho piyayi. Nek kalih sesama yang seprofesi nggih ngoten niku nek kirangan nek teng kalih sing mboten seprofesi. Lho. Kok ngerti Mbak Ben Mas sampean wong ngendi? Lah. Nggo ular-ular temanten kekalih nggih. Leres. Iya. Leser anu leres. Aja ngecah kowe. Ora, iki aku kelingan kimpul kae lho Lek. Aja ngisruh Mbak Limbo. Boten. Aku mau tok kisruh ambyar.
kok minir ngene iki lho iki sapa ora. Ya kan minir ya malah meleset aku dhisik kok ya malah meleset. Saged niki teorine jane pinter lho Mbak Mimin iki. Jane iki mau mbaten. Oh iki jane iki nganggo 7 ning iki kok nganggo 1. Jane pinter prakteke. Ayo. Ayo. Tunjukkan pesonamu. Ayo ta. Ora kersa. Krungu swara ngene iki, Nduk. Apa? Mas Roni langsung nglintring. Iya. Ngelinting napa nih? Nglintring udut nglintring kuwi. Jarike terus sesak e malah. Loh, kegedean apa kok jarik sesak? Ya kental. Le miru rada gegeden ya Mas, biasane miru ki 7 utawa 9 18 semua. Badine kan Lantek jari. Sing ora ngerti dadi kok malah nyengkal. Ini padahal wiron niku wiron. Wong piyane yutun nang neko-neko kok. Miru kok 18 7 napa 9 mawon, Mas. Lopot pisan kena pisan. Halo, suaraku ya kaya Mbak Arum dhisik ngene iki ya tau ngene iki Mas, tau. Kok njet halo lek kimin. Yen gampang Halo, Bu. gampang Ayen. yen angel tan kena nombas harta Langgamipun Mbak Arum. Mangga. Mangga. Mau
Pengrawite jos tesih nom-nom. Nom kabeh. Sing gerong ki nom banget. Ampun Mas, ampun Mas. Kok balita. Kok bali. Kalau Kyai Sepo kok kaya Brana. Menika ki kerawuan, menika Sinten? Pak Dalang, Pak Anom Sutresno, Pak Polisi. Pak Babin. Oh, rawuh. Iya. Pak Babin. Lenggah Polisi. pundi, lenggah pundi. Wonten wingking. Oh, wonten Kelir. wingking. Niki wau nggih penjane WA kula. Nggih. Nggih. Request kelinci usul. Gubane cakepane dikirimi mengke kula kinten. Wonten piyambak. Iya. Oh, nggih. Dipun telasaken Mbak Arum. Nggih. Pun sekecakaken Mas Sutresno. Anu, panjenengan kalih nyambi golek-golek utuk sik apa-apa. Mriki enten mboten apa? Mboten wonten. Utuk dadu puteran ngoten mriki Mboten enten. enten. Sanipun pindah ngeslot kabeh kok. Ah iya. Lek gen kula mriki anggere enten wayang kulit, mesti ten dalan ten mburi kelir mesti kathah. Sing dadu utuk ngoten. Wah, ya sing kental tradisine. Lah Mbak Arum ra bandare. Foto kok tradisi lho piye kok ya. Kebiasaan iki. Semenuwun Mbak Arum. Mbak Arum. Iya, Sari. Ya. Aku nek nyalira busana kok rasa demes kaya Mbak Arum mesti ana sing wohi-wohi ngono ya. Kudune ki jarian ki nggon wiron ki rak demes. Demes. Pokoke mesti enek anggelane. Kaya ana polisi tidure ngono ya demes. Iya. Menika Pak Senang. Suwandi ngersake lagu napa ya, Le? Pak Suwanti napa? Pak Suwanti mangga. Pak Suwandi. Oh, wonten mriku Pak Suwandi ngersakaken lagu Napa, napa, Pak? Pak? Pak Suwandi. Suaramu gede. Napa gambir sawit napa-napa? Laler mengeng, niki sing nyanyi laler ijo. Batang iki apa kok. Kit mau luwak wis bajing wis saiki laler ijo. Kok nek ngomong nyon omongan kuwi ketoke Pri, omongan ki nek nggon pepanggungan iso tak tampa. Ning nek aku mulih ngono ya tak gigiti lho, Pri. Gigitono. Iki antara kowe iki gur samudana ning pepanggungan sandiwara apa pancen kuwi sengit gethik tenan karo aku. Aku gur samudana ya, Le. Alah, prak. Ya sing gedhe pangarupamu ya, Le. Bapakmu dhewe. Lho, Pak Suwandi mau ngersake apa ya, Le? Sesi Deman. Oh, Oke, iya, Pak Sesi Suwandi Deman. dipun aturaken. Sesi Mbak Deman. Tika? Mbak Tika nggih? Heeh, Mbak Tika Antasena. Antasena, Mbak Tika Antasena. Ayo Mbak Tika. Nika kagungan usaha pencucian mobil. Nggih nggih. Antasena Car Wash. Kerbos. Car Wash. Car Wash. Cepat, cepat. Sepati ya, ya. Dung tak. Wis ya. Ampun. Ya. Sing dalu Mbak Tika. Lho wong wedok ini iki lho, Le. Lah apa? Gemes le. Bangke kaya Mbak Tika kaya Mbak Arum ngono mau. Bangkeane apa jenenge nawon kemit ngono kuwi. Lah rak Mbak Arum putrane wis gedhe. Dadi pama awake didandani dadi langsing ya prayoga. Mbak Tika putrane wis gedhe pama didandani. Lah aku ora bar keluron to aku ora ya jeneng. Ngeten iki lho. Kalurane sapi lho kowe iki kok. Jenengan ya Pakaiane ngene iki lho, Mbak. Pakaiane ngene. Alah, Sukimen metu terusan. Sukimen kuat. Kowe masang wala tok tik carane ngono ya. Leku sunat ya tak tanjakke to nyantai carane masang wala tok. Jarene powel. Mulih. Mbak Tika, panjenengan karo aku rak rada gler-gler pirang-pirang dina. Nyuwun pirsa karo Mbak Arum. Jenenge nek wong bacutan ki rak ya mesti suarane berubah. Ning solusi untuk menanggulangi men suarane ki awet
Ya maksudnya kuat ora gampang anu daharan-daharan sing kudu disingkiri apa? Nek dahar ki daharane apa? Nek perilaku apa sing kudu disingkiri sementara wektu mergo jadwalipun padet. Upama jamu ki jamune sapa? Apa kok sop? Nyun pirsa Mbak Arum daharan. Menawi daharan mboten wonten sirian, Mboten Mas wonten. Mimin mboten. Es ngoten. Mboten. Oh, sak Namung madang. menawi saged ampun siram. Oh, ngaten. Bener. Cocok kowe cocok Damelane dereng telas ampun siram. Niki saestu jenengan nyuwun pirsa Mas Tantut. Oh, Nggih. sami. Mas Tantut nika ya ora tau adus. Apa? Nek urung tek jope ngoten lho. Oh, berarti padha kowe Nopri. Apri niku anggere bacutan 3 dina to. Engko hari keempat dhewe ora kuat adus. Sesuk suarane malah lanang. Apri kuwi. Oh, Kan nek kaya daharan. lemes ngoten lho. Nek bar siram niku awake enteng, sarirane iki lemes ngoten lho. Oh, cara sopir nek ngantuk adus malah samsya liyer-liyer ngoten kok nggih. Oh, lho ngoten Mbak Tika. Nek daharan Mungkin mboten sah siram. Nggih, pamane ya geran wae nduk tisu barang kae lho. Ngagem tisu magic anu. Iso apa jenenge? Apa jenenge? Lah dalah. Lah dalah. Nek daharan mboten pantangan wates Mboten. sak madya nggih. Nggih. Tisumu kuwi lapno lambe kuwi mau lho. Tisumu sing mbok sebut mau. Dados menawi seniman seniwati ingkang sampun pajeng utawi ingkang sampun laris, Nggih. prayoginipun anti air mawon. Oh, ngaten. Waterproof. Lajeng nyun sewu lho Mbak menika rada nalisir mbok niku kagem pelajaran upama piyai putri sing wis kawengku dening kakung kagungan garwa umpama nyun sewu Upama. bacutan terus bojone nyun sewu ngersake ngoten. Nggih. Oh, mboten masalah niku mboten niku. pengaruh. Justru malah niku nambah stamina. ngoten. Oh, lho. Alah, Mboten alah masalah. yo. Aduh, Nggih. tambah stamina golek Nggih. sapa ngono he pri aku. Pri. Justru dados Goleke jaran kok kebo. Nanti Mas nek bojoku Ngelmu lho menika nggih Mbak nyun sewu nggih. kok mboten soalnya kan kathah nggih menika kathah seniman sing bacutan melek bengi Nggih. injek tasih campur sari kathah ingkang fisikipun terus menurun ngaten to nggih. nggih. Niku mboten wonten sambung rapetipun. Nggih. Nambahi stamina, kan niku geget niki ngapunten lho ya. Geget nggih. Nggih. Kan gerakan iki geget ngono lho. Dadi Aku malah racong, saya aku sehat, racong. saya Oh, sehat. dadi otot-otot Kono iku terus terus lancar. Oh, ngaten nggih. Matur sembah nuwun Mbak Arum menika Nggih. saringipun matur sembah Nggih. nuwun lho Mbak Tika dados nyun sewu Ya. daharan ora ono sirian penting ya Iya. umume sak madya. Ya siji kuwi mau nek kowe pengen buta ya golek-golek adangan wong ngelep banyu ngono lek ra apa. Jaga banyu. Berarti apa kimpulke bener ya Mbak Arum. Terus pundi Mas? Lah kan niku kimpul niku sakniki mboten mangkat cahe lara. Niku nggih. mbladhek to, niku Nggih. mboten tau adus. Nggih. Jan nganti keling-keling kaya coro niku. Pancen nek bar siram niku sekecane sare. Oh, angin. Menawi diagem makarya kirang semangat ngoten lho, Nggih. lemes. Ayo Mbak Tika, pamundutanipun Pak Suwandi Heeh. Sesi Demak. Heeh, sisi deman terus engko bar iki Pak Ki Anom Sutresno arep nembang piyambak. Ah, Nggih. gitu. Kiamat sapa? Ki Anom Sutresno kok kiamat. Ki Anom. Aku kuwi muni Ki Anom Sutresno. Kok kiamat. menika sesedupmanipun lajeng mawon mboten sama wibawa nggih. Oh ya ora apa-apa no. Ya, Lajengan mawon nek selajeng. Lajeng nggih Pak Suwandi. Nggih. Iya. Ya, luwe. Oh, bawa. Oh ya. Oh iya. Ya diwangi no, diwangi Mbak. Ya ayo apa jenenge Bareng-bareng. bareng-bareng. Nggih. Sapa siki? Siliramu sik nak. Iya. Dilegani bawa riyen mboten napa-napa nggih, Pak. Nek perlu kok limbukan dugi jam 2:30 mboten napa-napa nggih lakone bacutke sesuk bengi rasang rubah tratak ya minggu-minggu kok. Kowe iki kok le ngoyong. Kantore ra ora dinggo ngono lho, Jes. Kowe engko nek kenek srengenge esuk maleh lanang. Kowe iki. Iya. Wiwitane Handerek sang Kurang aduh. Mikir jarak 2 meter lho. 2 meter kok ya banter ya Mbak ya. jenenge kembo kok. Cangkeme ombo. Apa? Bagus kang olah budaya Sowan sowan menyang
Ayo Bu Mimin. Kula nji. Mm. Iya bagai lho Mas, Nah. Nela ya. Langsung Monggo. Mimin garis keras kan. Bandara terus bandara terus kayung yun. Nanti Lek. Ngarit. Selendang. Selendang kuning kang saking bukir. Ayo Mbak Tik. Suara kurang bermana ning wasesa ngungrum ngungrum marang bendara Diah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman Langgangke mangga. luwih becik lanenono timbang Luar biasa Mbak Mimin Mbak Amri. Sinten? Dilenggahi para dalang-dalang senior kalau Pak Babin, Ki Anom Sutrisno karo Ki Parawanto. Nggih. Bapakipun Nduk Utsa. Sok ketemu sok tanggal. Itulah Gitu. Bu Hali. Ayo Parwanto Mbak sing Tika. bangun Pak urip ana kutha gedhe Kilik-kilik. apa wae natian sesidewa mesti tak
Bar 120 km dadi 80. Dadi 20. Iya. Urip ana kutha gedhe kuwi tak tukake masa isine tapi apa wae mati sedep Mbak Tika. Pun diaturke sideman, ya. Ki mau sing slendro-slendro, ya. Saiki ganti pelak njane Ki Anom Sutresna arep nembang. Oh ya, diaturi munggah panggung ya, Mak. Ya, Mas. Ya, mangga Ki Anom Sutresna. Mangga Pak Tresna. Ae ah. Ketoke kok kaya kenal ya, Lek? Aku takut. Takut di apa? Pak polisi lho. Dine kedrop ya. Pedine digaruk kowe. Lah ngerti ku munggah ra ngagem dinasan ngono kuwi kok. Neng iki ora nggawa bedil kok, Lek. Piye to bedile loro lho, Pri? Kaya loro. Nek bedil dinas kira aku ora tidak melakukan angkara mereka bedile pribadi iki lho. Ngapa? Lah nek ditembakkan nambah jumlah penduduk to. Nek sing ditembak kowe ya malah tempuk peluru do peluru. Iya. Senengane. Sugeng dalu. Sugeng dalu, Pak. Wis sing dalu, Mas Nggih. Yusuf nggih. Luar biasa. Kula sowan mriki ya matur nuwun. Nggih. Ngaturaken kula nuwun. Iya. Mau pun WA ngendikane badhe nembang. Opo, jenengan tak foto malah sadar kamera. Pak, targete jenengan ki lho, Mas ning Ben, isor. minggir. Lah kok makan minggir? Wis ben ae wedi aku. Iya. Yang namanya polisi itu rak mengayomi masyarakat. Jadi kowe ora perlu wedi. Iya, aku kan ya trauma 15 tahun yang lalu kegaruk to ngono jenenge. Kan fobia wong beda-beda to, Jes. Berarti kowe nek wedi karo Pak Polisi ki berarti kowe senalisir kowe iki. Oh sing ngapunten nek ngoten Pak Polisi. Sungkem sih. Panjenengan pengayom Sungkem. masyarakat ya. Sungkem karo Pak Anom Sutresno, Pak. Sungkem sih. Kene sungkeme sing bener ki. Gak sukeme ngono. Iya. Lah ya iki mau mongko nang mburi iki nguyuh bareng. Nggih. Aku dilokke aku dalam mlebu nang gone toilet wanita. Nggih. Mak, jenengan klentu mlebu toilet wanita niku digawe wong wedok. Tak duduh iki ya nggo wong wedok aku ya. Gelem. Mbok peke boleh lek. Ngakak kowe iki. Iya, mangga tembang mawi bawa napa? Mboten saged. Wah, nggih. Wah niki. Jujul. Yen ngapunten Mas Yusuf nyelatur. Ya ndene pangayu bagya sukses lancar anggen pun Amin. ngasta dalu menika ngantos Nggih. mugi mengke tancep kayon. Nggih. Gangsar lancar tambah rezekine. Amin amin. Nggih, semanten ugi nderek pangayu bagya iki ketoke pinanganten kalih. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Bagya mulya ngantos dumugi delahan. Amin. Semanten ugi kagem masyarakat khususipun wonten ing Krajan Weru Kabupaten Sukoharjo. Nggih kalersan menika kula sakmenika pun pindah wonten Sukoharjo. Kowe Kota. Nggih. dados menika pas tugas nggih, Pak nggih. Nggih, niki keleresan pas nari piket Wih, siaga nggih. lajeng kula kok mireng Mas Yusuf kudu mangkat. Iya. Nggih. Nek ora mangkat ra iso turu nggih. Ya ingkang baken monggo niki sesarengan kita jagi keamanan ketertiban lingkungan masing-masing Nggih. wonten ing kerajaan mriki Kecamatan Weru Kabupaten Sukoharjo sesarengan dipun jagi saling peduli kalian lingkungan. Nggih, Pak. Nggih, napa melih niki marak perjudian online monggo dipun hindari. Yoga-yoga niku mang garuk mawon. Nggih. Pak sing marah mboten perjudian online tok lho. Nah terus anu barang kok. Angger anu neh wis digur diblokir agar diblokir terus kok larep Teng aplikasi Babak Bundas niku lho, Pak. Melicet kuwi lho. melicet. Nek judi online judol Niku bancol. niku
cireng kok, Pak. Apa? Cireng. Apa yo kate-kate. Monggo Pak Anom. Nggih niki Nggih, mangga. kula badhe ngaturaken kelinci ujul namung cakepane kula gubah. Oh, Nggih. mboten Minangka napa. kagem sosialisasi. Inci Pak Nggih. Sutresno. Irama seger nggih, monggo. Nggih, mangga. Irama seger, Cok, dikak saking gong, monggo. Iya. Saking kendang. Kendang. Ayo yuk. Masuk. Penyambangi warga desa kutha babinekan timet ngudi kahanan kang ayem rasa tentrem masyarakat neng pesamuan kesripahan lan pertemuan babin kamtip masrewo nyambung rasa wali rakyat nyawiji Polri basisi tuku tansah ngayomi uga melindungi tulus ikhlas menyayani masyarakatku kang sayakti. Uripe jenjem adem mayem tertera harjo Polri rakyat nyawiji uga TNI jaga keutuhan negeri. Nggih, matur nuwun. Kelinci ujul niki gubahan kula kiambak. Mugi diapura kali sing ngripta kelinci ujul. Matur nuwun Mas Yusuf. Nggih, Matur nuwun masyarakat Kerajaan Weru Sukoharjo tansah ayam tentrem rukun. Heeh. Nggih, Sukoharjo tetep makmur. Amin. Amin. Matur sembah nuwun. Matur nuwun Ki Anom Sutresno, luar Anom biasa. Sutresno mboten Iya. sarepot-repot. Oh, ora to ya wis. Sangat Iki jenengane kok. Sasampunipun Ki Anom Sutresno. Nggih. Gawanipun panjenengan dereng enten sing jumeneng lho. Wah, lah ya wis wingi mambengi ya wis tak sumenengke kok. Bendina. Bendina Lah iya. keparipun tes pundi nderek. Oh iya. wis. Ayo kuku sing tuwa kemelun. Oh alah, kempun menawi ngaten Iya. mboten apa-apa. Oh, iya. Kleresan Seneng to, seneng sih. to. Iya. Matur nuwun Mbak Apri kalih Mbak Mimi. Sami-sami. Ya, Ngapunten nek mau gojeke jan keladuk jan. Mboten. Ora ya Le, ora apa-apa. Ketang tresnanipun panjenengan kalian kula kalian panjenengan dadi ibarat wong suraket iki excited Wah, ngono lho. Jane kula ku ya piye lek arep nanduke apa? Kangen kula karo Bunda Sukimin ki wis suwe ora tau iki tau ketemu. Iya. Matur sembah nuwun kagem Bapak Suwandi sekeluarga. Warga Mugi-mugi pinaringan panjang yuswa, rezeki gangsal berkah barokah. Amin. Tutuk momong putra wayahipun. Amin. Amin. Ya. Warga Matur sembah kerajaan nuwun. guyub rukun salaminyo amin. Amin ya rabbal Selamat alamin. sing nanggap, Selamat sing ditanggap. Nggih. Satu pesan dari kami, tetap Tetap cintai seni dan budaya.